Wangi nggo glaru, nek ora diwangi yo glaru. Wis diwangi nganti meteng-meteng kaya ngene kok ora gelem ngewangi ayo di gopong bareng. Dijual kaya ngene ora iso. Nah, kowe ngarep aku mburi. Wis aku sikil mburi kowe ngarep e. Jiji nang arep wong tuwa ngentuk. Ya aku ngendika jiji niku yo kesehatan. Ora sengket yen rumah sakit. Kandhane ngono kok ngentuk disengeni. Aku ora kuat. Kepiye yo? Jur kepiye kana iki? Aku karo adikku mandang bareng ning nyatane ora iso jebol. Yen ngono tak jebole dhewe. Kok lagi niki iso mandang dhewe kok dadak garuk turu aku lho. Aku mung jajal kasetiamu marang wong cilik. Kowe tau janji ngayomi marang wong cilik. Kuwi ana buktine apa mung janji tok. Nanging keterangan kowe ora mung cukup janji yo nonton